Syukur alhamdulillah pinanggih kalian Cak Yudo suwe ora jamu pisan godhong telo. Napa menika? Suwe ra ketemu pisan karo Cak Yudo. Walah godhong telo kok rasane pahit. Napa niku? Ketemu karo Pak Yudo kok karo Pak Dalang Sigit. Hebat luar biasa. Pahit-pahit ngombene. Pahit-pahit ngombene wedang. Artinya ketemu Pak Sigit sebagai dalang kondang. Amin. Hebat. Sowan teng Kedung Makam nggih. Nggih. Pun kaping pinten panjenengan? Mboten saged kula hitung nggih driji menika pun langganan lawas. Wah, kula pun ping kalih niki. Oh nggih. Derekne panjenengan, dalu niki nggih derekne panjenengan. Alhamdulillah. Sing awal ya pawancet Lin Mas Tuwek niki wau. Pak Lasti. Wow. Pak rong pensiun ket yahene ya. Tapi nggih hebat luar biasa. Apresiasi patut diacungi jempol untuk warga yang ada di Desa Kedung Makam. Jatirogo Jawa Timur kok. Jatirogo Jawa Timur masyarakatipun guyub rukun dalu punika ngawontenaken bersih desa, memetri bumi, ngresiki desane lahir lan batine supaya adoh saka suker sakit, adoh saka memala, adoh saka bencana, manggiya kawilujengan, katentreman lan kabahagiaan. Allahumma amin. Sampean pinter ngoten niku. Lah gawa kanca kok mung meneng wae niku blekok moncrot kon ngomong niku ya. Mboten sampe moncrot, Pak. Lah napa? Nggih mung cemet ngono. Iya. Kok mung cemet kowe iki mbok usul-usul apa ngono lho. Iki kan ning Desa Kedung Makam. Ya. Paham to kowe bulurahe sapa? Paham. Sapa? Bu Rusmi. Wih, kok kenal. Ibu inggine Bu Rusmi. Bu Rusmi. Ayo gawe parian kanggo Bu Rusmi. Mangan bakmi karo tempe goreng. Apa wi? Bu Rusmi kula rokoke dereng. Lambe nek rong tau ditapuk ya kaya ngono. Wong ki mbok ya jomploho, wong ki awake dhewe seniman ditimbali ngene iki wis seneng. Kok malah jejaluk? Kowe ditimbali rene Cak Mondol sebagai bintang tamu. Kowe iki ndongake apa karo warga kene? Mudin kaya kon ndonga. Lho, iki acarane kan bersih desa ning Kedung Makam. Piye carane paring susurah? Piye carane desa kene ben maju? Disurung. Enggak karepku desane ben apik iki lho dikapakne, Dicet. Lah. Kok iso dicet ki lho? Ya ora ngono. Kan iki ngono sedekah bumi utawa bersih desa. Ki caos kurmat dumateng kaki danyang Nyai Danyang sing lenggah ana ing Desa Kedung Makam didongakne muga-muga padang dalane jembar kubure diapura dosa keluputane ditampi sedaya ngamal ngibadahe didaku umat Kanjeng Nabi lumebet swarganing Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Semono uga para warga caos kurmat dumateng wiwitan pungkasan ngandhap nginggil rinten kelawan dalu dinten 7 pekenan gangsal yahmene kopine dereng medal. Lah. Kuwi padha ae. Kuwi ndonga apa parian? Maksudnya dinten 7 pekenan gangsal kaleresan dinten Setu Wage. Pramila dipun hormati dipun suwuni berkah rahayu wilujeng serinten sedalunipun sak ngajeng sak wingkingipun. Setu Wage. Setu Songo Wage 4 gathuke 13 cara hitung-hitungan Jawa Mat. Pun cok pun pas. Kok iso? Lah angka 13 nek tak hitung Sri Lungguh Dana Larapati, Sri Lungguh Dana Larapati, Sri Lungguh Dana Tiba Dana. Insyaallah warga masyarakat mriki sugih Allahumma. Amin. Duweke akeh Allahumma. Amin. Utange lunas Allahumma. Amin. Anter kabeh hamine. Wong wajah-wajah mekar kok. Ngene iki awake dhewe ya melu seneng. Seneng wong ditanggap kok. Lho. Kok ora perkara ditanggap. Wong ki nuwun sewu nggih piyayi Jawa nggih. Wong Jawa ki enek tetembungan Jawa ayo digawa, Arab ya digarap. Mula kang saka kuwi enten tetembungan sandang menganggo ngono. Dadya sarana memangun diri pribadi. Mulane anggon saanggon ki kudu sing apik lho. Nyonto Pak Sigit.
Ye. Busana gagrak metaraman gawe surjan gawe blangkon ya ketok gandes ketok luwes ketok gagah mrabu tur merbawani. Semono uga aku. Lho, masih omong dagelan busana nganggo ngene ya ketok gagah ketok miyayeni dasar piyaine ganteng gedhe dhuwur. Lho, pantes. Ya, Pantes nggih ta Mas nggih? Ya, ya. Bareng kowe iki lho kok iso nuwun sewu. Wong nganggo surjan nganggo jarik kaya ngene kok endas karo blangkon gak akur iki piye to ki jane? Sirah karo blangkon gak rukun iki lho. Nyapa? Iki mau kok ngomah ya pas kok. Lah bareng nang kene kok klodho lho. Bareng nang kene iki lho hawane adem. Lah terus Ndasku maleh mungkret. oh nek ndas kok mungkret iki lho. Nuwun sewu nggih Mas Sigit nggih. Aji ning diri kuwi Saka lati, aji ning raga, saka busana, nek aji ning awak. saka tumindak. Gene ya paham lho kowe. Ya paham kok. Aji ning diri saka lati wong ki nek omongane apik, suarane apik, payune mesti ya larang. Aji ning raga saka busana, wong nek busanane besus, busanane apik, pantes, payune ya larang. Contone enek Sapa? Pak Sigit dalang kondang. Nah, aji ning diri saka lati suarane lho apik. Apik ya. Aji ning raga saka busana, busanane ya besus, apik. Mula payune larang. Rungokno kupingmu. Dadi angger suarane apik mesti payu larang. Iya, busanane besus, Busanane apik payune larang. wis mesti. Ya mesti. Alah, ya ora mesti. Lho. Kok ora mesti lho. Ora mesti. Saiki aku arep takon. Apa? Kowe ngerti sapi? Ngerti sapi ora? Sapi yo ngerti. Suarane piye ya? Wah, Wah, ngomong ngono tok to. Heeh. Apik po elek. ya elek. Terus sapi ke klamben ora? Ora no. Sapi ora klamben. Sapi ra klamben. Lah dek pendek besar ke lho kok malah payune anak sing 100 yuta, 80 yuta. Lah iki suarane apik, busanane apik, payu 80 yuta. Ora. Oh iya. Swidak lho mentok dek. Kurang ajar. Wah kurang ajar we. Nuwun sewu nggih Mas Sigit nggih. Ora apa-apa. Aji ning diri ki saka lati, aji ning raga saka busana, nek busanane apik, suarane apik, payune Lah larang. aku kok mau padake sapi. Wong kok mbok padane sapi iki lho. Alah nyatane ya larang sapi timbang kono. Lho, antarane menungso nek karo kewan ki beda, derajate beda ya menungso kuwi luwih aji, awit menungso ki makhluk sing paling sempurna, aji menungsane timbang kewane. Ya aji kewane. Lha kaya aji kewane karo Pak Sigit. Pak Igit, menungso karo kewane si aji kewan. Aji menungso. Sampeyan roh walet. Ngerti no? Walet niku ilere sekiloe payu 3 yuta. Oh iya. Ilere sampean tadohi tawakno. Sapa sing arep nuku? Tawakne karo piye, Dok? Heeh. Ditawakne karo piye? Iler. Iler. Sinten tumbas? Sinten tumbas iler wong. Lah nek iler walet dinyang wong 3 yuta. Iler walet sekilo 3 yuta. Pak Sigit. Pak Igit ilere sapa sing arep nuku? Iya. Aja meneh Pak Igit. Kowe kuwi lho karo kentang lho aji kentang. Aku karo Pak Sigit kok jaji kentang iki lho. Aji kentang. Kok iso? Kentang diadai, dipikul gawa ning pasar, teko pasar dinyang wong. Lah nek kowe karo Pak Igit dipikul, sapa sing arep nyang? Batang kok dinyang. Bengi iki kok mlepok omongane. Weh. Bengi iki kok Bocah mlepok. iki ya Batang-batange aku karo kowe. Batang-batangne Pak Sigit karo aku kelincipen kowe rumangsamu iki kok iso. Lho kabeh-kabeh mbok pestekno. Lho ora kok dipestekno, kudune kowe kan paham, kudune kowe kan ngerti. Pak Sigit iki kan dalang. Lah sing ngomongi tukang becak sapa? Lho kok malah sing ngomongi tukang becak sapa? Sing tak karepne, kowe iki sebagai dagelan. Nang kene iki kowe iki nunut dalang kuwi nuwun sewu lho sebutane wae kiai dalang. Dalang kuwi tugase ngudal piwulang sing luhur sing apik ayo dienggo sing elek ditinggalne. Mulane kowe aja nyepelekno pagawean seorang dalang. Dalang ki penggawean sing abot. Abot, krungu ora kowe? Kok mencep malan. Dalang gawean abot. Abot, Dol. Apa ngangkati gamelan sampean? Ora. Apa masang debok sampean? Ora. Kok muni abot? Dalang ora ngangkati gamelan ora masang debok kok muni abot. Teko-teko lho kari lungguh karo cek. Nih, Kok muni abot? ora perkara angkat gamelan masang debok kuwi ora.
Ning aku sewengi iki ngomong, aku sewengi iki nyuwara. Lah sindene apa bisu? Wong sindene iki nyuwara teko esuk. Nyuwara aku melek ora turu. Lah yogane apa turu wong ya melek teko esuk. Oh, Teko-teko karek. teko-teko karek lungguh karo cek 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 cek. Ngene swidak dinyang ra oleh. Kok balik merono neh kowe iki. Kok muni abot ora abote ning Sik, Mas nuwun sewu nggih Pak Sigit. Kowe iki aja kaya ngono lho. Awake dhewe sesama seniman, padha-padha nyambut gawene ning isore terop. Kowe padha karo menjatuhkan harkat dan martabat Pak Sigit sebagai seorang dalang. Kok iso? Sing tak karepne dalang nyambut gawene abot iki kok ora perkara usung-usung gamelan utawa nata debok. Maksude sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini kuwi tergantung dalang cah kucluk. Ya ora iso. Kok ora iso ki lho? Suksese pagelaran iki ora perkara dalang. Lah perkara apa? Perkara genset. Lho, sik. Jenset iki ora melu-melu kok katut-katutke Kok iki. iso kok katutne tekan genset ki lho. Saiki enek dalange, enek yogane, enek sindene, ora enek jensete. Opar garingan sampean. Pedhot nogorane sampean. Oh, Ya ora iso. Kabeh suksesnya pertunjukan iki gumantung marang solar. Ana jensete nek ora ana solare, jensete ora muni. tergantung napa? Solar. Solar. Ya ora iso. Lah kok ora iso ki lho? Tergantung pom. Ngawur. Kok iso tergantung pam ki lho? Lah enek solare, ora enek pome, lek arep tuku nang ndi? Nggone bakul Brambang. Ora enek. Berarti sing penting Pom. nek ngono sing penting ya ora pom. Lah apa? Sing penting tanah utawa bumi. Bumi luwih penting tinimbang pom. Nek gak enek bumine, mbok encepne ndi pommu. Oh, penting bumi. Nek ngono sing penting ya ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Iki lho kok. Ya wis Bareng entek. tekan kono ya wis entek. Mbok parakne mbrono ya wis entek, Mas Mondol. Ratang diparani rono ya sewengi utuh mung engkel-engkelan tok. Lah tapi nuwun sewu lho Pak Sigit. Kula kalih panjenengan atawise kula kalih Mas Mondol nyambut gawe kok ning kedung makam ki padha karo ameng-ameng nyawa. Kok iso? Kok iso? Lah sebab kowe ngerti apa ora? Bayan Kasdi karo Bayan Lasidi. Ngopo? Biyen niku nggih dagelan. Oh, ngoten. Bayan Lasdi niku biyen celukane Markos. Dagelan mriki. Dagelan toprak ya. Asli dagelan toprak mriki kowe nek ngantek gak lucu medun didoni karo Markos engko. Aduh, kowe ya ora omongke pisanan. Tur meneh omongane kan celblang-celbung to bocah niki. Ayo njaluk ngapura. Utamane karo Bu Kades, karo Binggi, karo Bu Rusmi. Wis pirsa piyayine burung. Urung iki. Lho. Bu Rusmi wis ditanggap kok iso. Kudune kan ya paham, kenal karo sing ditanggap. Nyapa kon kenal karo sing nanggap? Lho, wong dagelan kok gak pengen kenalan karo sing nanggap ki lho. Lah ngono sampe kenal karo sing nanggap, kok jaluki urungan. Ora perkara kowe ayo njaluk ngapura karo Bu Rusmi, piyayine sing pundi? Bu Rusmi lenggahe kang pundi nggih? Bu Rusmi lenggahe teng pundi Lah nggih? niku sing kacamatanan ka lho. Ayo njaluk ngapura. Bocah celintisan kaya Ora ditata krama. Ratu Tata Krama. Ya ya nek kene lagi ping pindho. Lagi ping pindho tuwapok lambemu kowe engko. Sing pundi? Oh nggih. Kuwi lho, Bu Rusmi kuwi lho, sing enek tulisane polisi sektor kuwi lho. Lho. Kepolsek. Ayo Tang, kuwi njaluk ngapura. Bu Rusmi. Sepinten agenge gadan kula. Agenging keluputan kula. Agenging keluputan kula. Piye to lehmu muni? Bu Rusmi, sepinten agenge gadan kula, mugi-mugi sik ageng gadane Yuda. Agenging keluputan kula. Sepinten agenge kaluputan kula nyuwun pangapura. Blangkon dicopot. Pun sampean idoni bundase. Karo nyanyi. Nyanyi piye? Ngene tak warai. Iki piye. Bu Rusmi kok nuntun montore disendekno pager, petuk Mas Mondol dikumpa montore. Lah lagu cucak rawa lho. Tapi kan saire diganti. Iso apa ora kowe? Bisa apa ora?
Iki piye iki piye Bu Rusmi kok nuntun montore disendekno pager bedhok Mas Mondol dikompo montore nang Bu Rusmi niku lagu kangge panjenengan rada mundur sithik iki piye Bu Rusmi kok dikompo mondol aduh Montore Bu Rusmi kok nuntun montore disendekno pager bedhok Mas Mondol dikompo montore ngono lho aja dawa-dawa mari lali yo kamu tok lho baleni iki piye Bu Rusmi kok nuntun montore disendekno pager bedhok Mas Mondol dikompo montore iki piye apik Bu Rusmi kok disendekno pager sendekno pager sendekno pager kok nuntun montore disendekno pager cah kucluk bedhok Mas Mondol dikompo montore iki piye Bu Rusmi kok dituntun mondol kok nuntun montore terus montore disendekno pager bedhok Mas Mondol Bu Rusmi terus dikompo montore bocah kurang ajar Bu Rusmi dikompo montore Bu Rusmi dikompo mondol Bu Rusmi dikompo montore wes salaman terus rene cah Bu Rusmi goblok pangapunten terus kamprete ya duweke ngawur tok rene lho kok iso duitmu wis tak gawa wis digawa Pak Sigit ki lho oh digawa kono to wis ora omong wis salaman sing apik kayak sebelahe disalami kabeh kok mesti dengglek terus rene rene aja kabeh Pak Racik carik kok racik gitu carik racik munggah kene biasanya Pak Carik jejere karo kami tuwa wong kok iso cengengesan rumangsaku wis pirsa to karo Bu Rusmi wis kenal to karo Bu Rusmi kenal bengi iki mulane awakmu kudu sarwa ngati-ngati nggih apa meneh awake dhewe menghibur warga masyarakat Kedung Makam warga masyarakat Kedung Makam ki warga masyarakat sing berbudaya dan pertaniannya di sini juga maju ana tebu ana jagung ana jati tebu tegese manteping kalbu jagung mujompring yang maha agung jati satemah nemu jati diri ya warga masyarakat Kedung Makam kula niku nek kon nggotak atuk ning ngene iki pinter ya to Ndol ampre dadi dhuwit lambemu kok bengi iki disengkuyung para presiden Cakraningrat komplit ora lali uga disengkuyung kadang-kadang Cakraningrat Fans Club CFC CFC nggih komplit iki Pak Eko komplit ana Nawa ana Pak Janoko Saleh Pak Janoko Saleh iya komplit berarti komplit menika umpami diwenangake kon milih Mas Mondol cara jampan gathukne ingkang pundi monggo nek Mas Mondol iki ambak bentuke kaya ngono kuwi Mas Mondol niku nggih kados tutuk gula kaya tutuk gula ning selerane Mondol niku selera tinggi betul nek ora karo Mbak Yosi wis ora marem dekne betul sing ndi Mbak Yosi iki lho mripate kuwi Bu Yuyun oh alah Bu Yuyun disendekno pager Bu Yuyun dikompo Mondol iki ra disendekno pager semende dhewe modelmu kok iso monggo Mbak Yosi jumeneng Mbak Yosi jumeneng panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret lamakane mlentung Surabaya keker ngungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka dalu Mbak Yosi dalu bujange Mbak Limbo sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kalian warga Dong Makam terima kasih
sampun nanggap cakraningrat beserta dengan dagelan-dagelannya Cak Mondol Cak Yudo sing bagus, Cak Mondol sing kaya biawak. Kok kaya luwak. Aku iki kaya nyambik. Lah kuwi Kuwi anake tunggale kok iso. Mbak Yosi ndongake napa dhateng warga Dung Makam? Anje mugi-mugi sedaya warga Dung Makam tansah pinaringan berkah, selamat, sehat, bahagia, sejahtera. Amin. Masyarakatnya guyub rukun, Amin. desanya tambah berkembang, tambah maju. Amin. Pejabatnya sami amanah. Amin. Amin. Tapi niki desa rada enek huru-hara Mas, tapi alhamdulillah dalu menika aman. Perkara Sebab sampun kecekel. napa? Lah niki pocong jadi-jadian lah niki larene. Masa? Lah iki sing dadi pocong jadi-jadian kan niki asline. Lah niki sing dadi pocong. Ya kuwi to? Iya. Ora kok iku. Ora. Lah iki ketemu karo Mbak Yosi. Etek-etek kuwi bengi tak jodoki karo Mbak Yosi. Lah Kowe kudu gandrung karo Mbak Yosi yo gandrung karo sampean. Ya ampun Bapak Sigit. Piye? Niki kok mosok renek dagelan liyane to. Masa aku lo cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia terus mari ngoti jodohne karo biawak. Kadal anyang-anyangan ndak yo aku ndak cocok to yo. Aku yo malu tongko ya ampun. Pengarane aku apa? Iya, Pak. Biawak iki nek lanang. lah nek wedok. Nek itu ya biawuk. Suwampuk. Tak saplok pisane kok. Saru. Lah syukur we. Muni apa? Syukur we. Cocote kurang ajar. Ha. Kok iso muni kaya ngono kuwi? Ha. Ndak sopan, ndak pareng. Lah kowe duwe apa ora? Aku wis ora melu-melu nek iki. Ora melu-melu aku ya nan Ora omongan melu-melu. saru-sarune. Lho. Kok malah tekon duwe apa? Sik. Ngerti ngono, Yudo ora takon ngajak mondol, takon ngajak komet ngerti ngono. Nggih, ngerti ngono. Wis saru-saru kok salahe. Kowe iki dikapane. Larang bramang timbangane lombok, Nduk. Apa kuwi? Larang wong lanang timbangane wong wedok. Pecute diseblakne. Wis kebacut kapakne. Sepet-sepet sawune entah. Dimpet-pet wis ora betah. Kok aku mbok kenekno. Ngapa? Ora ngajeni wong lanang. Ya ben ora trimo. Lho tak bales wing, Nduk. Ora trimo. Tak bales wae. Balesen. Aku tiba. Weh, Mas Mondol nuwun sewu wong wedok iso dimbok ngenekne. Kowe kenek KDMP kowe jelas we. Apa Operasi Desa Merah Putih kowe. KDRT kok KDMP. Wis yo, KDRT we, kekerasan we. Aku tidak. Apokmu kapan? Wow. Wani. Kurang ajar. Oh, tak- Wong lanang ora sopan tak santun. balas lho. Enggak boleh seperti itu. Kowe Aku demek yo ini. malu. Enggak bareng. Demek kan tak bales lho. Balesen. Ora isin dipersani wong akeh tak bales. Balesen. Bales tenan piye? Balesen. Wo tikten ono kowe. Hi. Kapakmu kapan? Ndul, nggone kae lho, nggone kae. Nyapa sing mbok anu nggon kuwi nyapa? Iki ni ora wani. Nyapa ora wani? Dilindungi badan hukum. Apa wi? BH. Kena pasal kowe Nah, ngono. pasal kowe malahan kok. Digandreng dal. Ayo, iso ora cara ketoprak? Masa aku ya nek Iso ketoprak bareng lho. Lesan. Kene iki nggone ketoprak lho ngawur kowe sih. Duduk. Duk. Duk. Ya kaya satria budaya. Satria saestu, Kaya satria. toprak todan ya pisan. tanjake wis apik tanjake. Apik tenan lho. Arep mulai iki. Gila kita arep ngomong. Duduk. Sabar. Gawe suasana sih. Ya, Duk. toprak larang kok. Iki lho kita esok. Dialog. Duk. Arep lekas. Iki lekas sawit. Mulai iki kita enak delok Saiki. umah-umie. Lagi lho. Ekspresine wis ketara. Betul. Lagi lar ngomong. Duduk. Burung bae. Urung.
tuk. Kilo, meh iki meh. Sing arep diomongne wes. Kilo. Tuk. Muni tuk pisan ka sak tonyo cangkemmu kowe. Toprak sewengi tak tuk kae. Jane apal dialoge Iso apa ora ora? kowe iki? Ngetuk ki mau enak lho. Ngetuk menak. Ayo, ngomong-ngomongan. Omong to, omong. Lakon cara iki gawe lakon apa? Sri Tanjung apa Sri Uning? Ning Tuban ya Sri Uning. Oke. Wah aku rene asline golek Sri Uning kok. Weh, Sri Uning kepethuk karo Wirmiji. Wiratmoyo. Moyo. Wiratmaya. Wiratmoyo Wirmiji. Sing apik lho. Sing apik. Sing Iki ning nggon ketoprak lho. Iya. dialognya wis hafal to, Mas? Apal Kan wis toprak lho. ditulis to mau, wis diapalne to. Iya. Apa meneh nek iki kan daerah Tuban. Daerah Tuban itu identik dengan kesenian tradisional pantura, ketoprak, tayub dan lain sebagainya. Iya. Sale Jatirogo iki nggon ketoprak. Nggih. Seruning lho Mas, jong isin-isin iki. Engko dadi Wiratmoyo ketemu karo Seruning, ngono ya? Iya. Sapal ya? Iya. Kata-katane ngono. Jatirogo, Tudan ini kan daerah-daerah ketoprak to Mas Mandol. Kondang ketoprak iki. Iya. Apa Apa dadi meneh? Wiratmoyo ya dadi yo kudu sing gagah proposo. Iya ya Wiratmoyo. Apa meneh daerah Tuban? Diancuk lah ngomong kapan? Nesu terus. Nesu. Marah lho. Wiratmoyo lah aku ngomong kapan? Ketoprak ngene lho sing apik iki lho. Oh, Nah, disiarke kalau sik aku lho. Walah, alah. Lah, Gelar kebiar. Sugeng dalu sugeng pemanggihan malih kalih ketoprak. Cakra ningrat. Dalu menika mendhet ira-iraan. Sri Huning Mustika Tuban. Yen ra penting rasah weean. parian. Ibu dene Sri Huning kaparagani dening sederek Yosi Dian Pratiwi. Bintang tamu dalu mriku sederek mondol minangka bintang tamu dalu menika maragani dados ula. Ula nyembur ndasmu. Dobel Wiratmoyo. Wiratmoyo dadi ula. Dobel Wiratmoyo, tapi asline Wiratmoyo. Iki efisiensi anggaran. Lah pas perang ketemu karo Batik Madrim, malih dadi ula. Oh iya ya. Wiratmoyo Mondol minangka Wiratmoyo. Prajurit Danang CS. Mas Danang pange. Aja turu ae lho nang wayahmu. danang melu. Emban. Emban ketoprak Emban. Lila Indri Putri Melani CS. Cita-citamu tak yo mban toprak lho mbiyen. Sutradara Siap. Pitoyo. Weh. Pak Ida ya wela. Kados pundi kan? Lagi ngerti iki aku nek sutradara. Yo, pancen sutradara sitok iki. Kados pundi kan caring cariyos Sri Huning Mustika Tuban dening Cakraningrat Budaya. Kula aturi mirsani ngantos purnaning lampahan Sri Huning Mustika Tuban. Duar. Janjane wis sak wetara suwe. Bisa ya iki. Urung. Engko nek wis wayahe metu. wah kuwi ketoprak arang-arang tanggapan. Enteni iki sik. Engko nek wis apa bisa ya ngono lagi kuwi meni bisa. Bisa ya iki. Omongannya kono. Oh iya, saka kono. Kok rumangsaku bisa. Nah iki serune Udarasa. Udah rasa. Janjane wis sawetara suwe. Olehku nandukake tresna marang Kang Masku dhewe. Kakang Mas Wiratmoyo. Ning apa ya bisa ya? Aku kelakon sesandingan karo Kang Mas Wiratmoyo. Yo. Yo. Kek terus piye lho? Rasaku iki. Wir. Aku ki tresna karo kakangku Wiratmoyo. Ning apa ya bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmoyo? Yo, wayahmu lho. Gusti Kang Akarya jagat. Kula nyuwun mbok menawi tresna kula saged dipun ijabahi.
Wayahmu lho. Wayahmu lho. Aku lho Wayahmu metu ki lho. Bisa Yayi. Tuk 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 tuk. Kang Mas Wiratoyo. Wirat Maya kok Wirat Boyo. Lho kuwi congormu kaya boyo. Oh arep ngarani merongos aku. Iki ora merongos Yayi. Apa no Kang Mas? Iki raiku sing kemunduran. Lah mbok dijokne. Gandrem dal. Putri. Ayo gandrung sing apik. Ayo. Putri. Semono dindingane Putri. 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 Marah ya. Aku lho sapal. Lah mbok menawa. Lah tak kira arep sapa manis kaya slira. Sira. Putri. Putri. Diulusik. Kowe mangan apa to? Lho. Lah Mangan kulit kacang. Wis rauman kacange karek kulite. Iya. Ha. Putri kang sulistya ing warni. Kakean. Sulistyeng. Ora nganggo ing. Sulistya karo Sulis. ing digabung Sulistyeng. Sulistyeng. Warni goblok ora umum. Putri Kang kang sulis yang warni. diselingi omongan. Omong terus karo omong-omongan. Yayi. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene sira. Alah. Taman Keputren. Makam pahlawan mendembokmu kuwi. Taman Keputren. Enek wong kasmaran ejak ning makam. Yayi Sriuning. Kula wonten dawuh Kang Mas. Ana ing sakjroning Taman Kaputren kene siramu bakal tak prungkrum tak senengke atimu supaya kowe uripmu ana ing alam donya iki dadi wong kang paling Beyo mulya. kaya nuntun wong picek malahan. Piye to? Sing mesra ngono lho kok malah tuntun-tuntunan arep budal ngemis iki lho kowe iki. Ya digandeng ngene. Gobloke ya ampun. Enek koprak. Alah. Piye to iki? Kok mau Gandengane ki lho. Ngene lho. Walik. Yayi. Oh. Ngene anggota ketoprak ngene kok pijer utang juragane terus. Kok dasmu lho engko. Gandengan biasa ngono lho. sing apik to Mas? Marai emosi suwe-suwe. Yayi. Waduh. Awake dhewe iki diibaratne kaya truk. Kok iso? Awit. Awit Oh, awet. truk mono ana sing gandengan awit. Upamane yen awake dhewe ora gandengan awit. Wis ana ing pirang-pirang dina iki aku awit. Alah. Kuwi ketoprake kentekan kata-kata. Kakean awit kowe iki. Aja kura awat-awit Ayo. ae to. Aku ngenteni ndang awit. Sing apik. Nano. Piye? Piye? Nano. He. Sri Huning. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Tuhan kuwi Lah iya wong Tuban kene iki yo seneng nyembah Tuhan. Oh iya. Sing apik to kata-katane iki lho. Unyeng-unyenge kok akeh ta mondon. Masa? Perhatikan tuh, aku nggumun nek iki. Piro unyeng-unyenge kuwi? Hitungan. 5, Mas. Mosok 5? Heeh, lho. Coba jajal hitungan. 0, 4, 5, Mas. Ngawur ngene kok 5 genah 6 lho. Delok. Masa? Endi ta? 2, 4, 6. 6 Mak Sigit. Masa to 6? Enam nggih, Kok tak Kak. hitung 5. Sampeyan ngitung Kok ora? tak sikit kon ngitung jajal. Hitung. Ora ketok kok kene kok. Lah ya ra. Sampeyan delok sik to. Wah, kleru iki ora 6. Pinten, Pak? 8 jiro 4 Pat. 6 tu 8 ngono kok. Oh, Wah, akeh men wong cacat to kowe, Jo. Iki nek dagelan yo katarak, pesinden yo katarak, dalange malah kena penyakit karak. Katarak. Lah kok iso? Ngene ngomong 5, 6, 8. Sing bener iki lho 20. Iya. Kok nesu ngono ae kok nesu. Ora oleh nesu. Apa enek lho Wiratmaya unyung-unyunge 5. Genti Sriuning sing nembang. Ya, genti Sriuning. Putra Kanjeng Sira Lawe. Alah.
Carik pengen. Ya Carik Gung Rabi ya Dol ya. Ah, wong paling rugi ya Pak Carik iki. Gak iso Pak Carik rugi. Bayar larang-larang kok gak iso ngrangkul. Ceduk-ceduk Pak Carik, kemana Pak Carik, ndang rabi. Ceduk maku. Aja cedak-cedak. Ambu batang. Wong ngarani aku batang. Lah apa? Iki ora batang, Apa? calon batang. Oh sik calon ambune kok ngene. Ah. Lenung Tak prangkong bajana Wih. Aku tak lenggah kene ya, Mas. Ya, Iya, ya, ampun, iya. ternyata ya. Penak. Wong pancen ya lungguh ning nggen pupune kekasih kan. Ya. Mesra. Aku tresno karo Aduh, mondol. Ngono kok jarene kuat larang Brambang timbang Lombok lho. wong lanang. Heh. Mangku wong wedok. Wong wedok iki anteng. Wong lanang ya kuat. Lah iki mau. Wong wedok dibangun ngene. Akhir kon yo keri. Ora kuat. Wong lanang ngger keri wis ora kuat ya. Dasar lemah. Modelmu. Ayo dilayu genti. Gandrunge. Bebelo. Ngebelo. Bebelo. Arek bebelo golek kanca ngebel. Oh iya. Betul. Bal. Bebelo Wiratmaya. Sik tenan. Apik suarane apik, raine sing elek. Suarane apik sing elek. Raine. Aku lak wis omong nek pengen apik dicet. Diceket ya angel iki. Tan wurung sriuning gundul. Gugur terus digunduli. Oh. Dadi kusumane. Masa lali aneh. Dunggahne. Terus tampane kendak entak dung terus kowe kok dadi cikal, dadi cikal. Cakil. Ya kayak biasane, ya ta, masa lali. Jalukan ki mau jalukan. Jalukan saka Bu Resmi. Masa Terus, Heeh. Bu Rusmi request WA iki lho iki. Nah. Mas Mondol mengke dadi cakil. Lah, Peranan karo cakile Mas Mondol ya. bangsa Sering dicakil. Macak sik. Oh, ben ora logro diganjel. Mangap. Oh. Oh, itu adalah. alah. Boyor mentu cakile. Cakile kakean poso iki. Jan apik tenan cakilane. Jos. Kaya anggono. Bandet. Weh capeng. Apik. Apik. Bolan Sriwedari ya. Loh, Lah. sedelokne lak ngiler. Dal. Pun pecah cakile. Pun pecah. Urung perang kok. Urung perang karo Janaka langsung pecah cakile. Dibacotke tetep banget seriuning nggih. Tetep banget. Oke. Lho, cangkeme mbok pangan.
Akil. Ki mung cangkem. Iya. Aduh, wis kadung kepangan. Kuwi jenenge dumbek. Seriune. Oke, niki mengke digarap Sortayo. Siap. Wonten ingkang badhe nyumbang lagu badhe menika nggih. Oh, nggih, siap. Saya sendiri nih. Oh, Berteman toh, Pak. Oh, ada temannya. Ya sing saka Jatirogo kene, Ndri. Ndri. Wah. Digarap Tayub Tuban. Nek Oke. Tayub iki nganggo halo. Halo. Seriuning kopi jahe. Coba Mbak Yosi sik. Metoke kopi jahe niki, Pak. Nggih, men kaya Karniati. Halo. Halo. Seriuning kopi jahe. Ayo ganti Indri Buwantika. Indri Buwantika. Halo. Sri Huning kopi jahe. Wah, Ser. buka bunang Mas iki. Yo. Sri Huning karya Ki Haji Sukron Suwondo. Sesarengan gandrung ngesti laras. Yosi Dian Pratiwi. Suara sindir ya. Niki dikek eko sithik, Guys. Marang Raden Wirat Mbaya Kang wes prasaja anandur branti Kaya Karniati. Vokal Mbak Yosi.